Kabeh gak apa-apa ya kabeh. Kabeh saged Kabeh omrakan. medun aku ya langsung ning media ya. Weh? Yo. Apa Bu? Saiki sampean sawer, Bu. Ayo, Mas. Tembang kangen. Cus nyanyi ndut. Aku kesel ngotek-ngatek Mas nang kene aku ya. Parene kok kamar aku kok jak dulurku deh. Wis penak nang kene. Monggo ingkang badhe paring lirmo. Wah iya.
iya. Masa sing nyuwun gerigis mang ndi ya kok tidak mengetokkan diri malah menghilang entah kemana tanpa jejak ya. Iya. Nek sampean gak ngetok gak sida to Mas. Sing ijul mang dinggo ngopo Mas? Oh, ketoron. Iki apa Mas sing sida Mas? Sida saiki ya. Oh iya, oke Mas. Monggo pun aturi wonten gerigis ngopo nyusit terakhir kasunyatan karo ninggal katresnan saking ibuke nganten. Oke. Monggo ya medun. Yuk. Sa, Iki lho, mani Isa. ya, ben tambah kentel ya, Nduk. Yuk. Wes, yo. Mas iki tangkap Pak Mas. Iso medun ra? Aye. Iyo. Iya. Sir. Iya. Hei. Iya. Sing kentel ya, Nduk. Kok tak imboki 7.500. Sing goyangannya sing seweser ya, Nduk. Ayo Nduk sik suweser Nduk. Wah tambah satu lagi kayaknya ini. Apa ya? Men turun
Asik. Dangdut banget ya. Oke. Oke. Ben apa ben? Bennya jangan dikulang ben. Hei, ha, hei, ha. Hei, ha, hei. Hei, ha, Alang hei. bon dalu nggih, sesuk ae ya, Mbak. Ha. Sesuk ae Mbak tambah sesuk. Iyo. Oke. Oke. Ayo, Hei, ha, hei, ha. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Ha. Yo, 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 yo. Oke, makasih. Wes pegang wae gak apa-apa. Yo. Oh iya. Alah Mas kok kabeh kok nyuwun lagu iki rampungnya kapan terus? Dua bonus saja nggih wonten ninggal katresnan karo kasunyatan. Sampun-sampun nanti kalau nganu engko karo Mbak Yu ya, Mbak Yu Ganyong ya. Mbak Yu, ayo Mbak Yu, rong lagu Mbak Yu. Mbak Yu Ganyong siap-siap ya sini dicariin om-om karo mas-mas. Ninggal katresnan Mas Hari, mangga. Yups, mau jijing ya gak apa-apa. Wes dek mang mulai sedih lho. Nggih, Mbah. Sesuk ya Mbah nutuban ya Mbah ya. Sampeyan mau tuban tak aturi podang kuning. Loh, lah kene ngono. Penting jak karo Wahyu Manggala. Napa tanggal nganu bating pagak ya Mbah ya. Alah tak ambung sisan kowe nggo Mbah yuk. Ninggal katresnan. Tak ambung malah eling aku terus kok ya cus. Sesuk sateran. Hey, ayo. Ha, ha. Asik. Hey. Nangis sajroning atiku. Hey, ha, Atur hey. suwun, Bu.
lho Mbak Yu, Mbak Yu. Iya kesuwen randang metu-metu. Alo aku wae. Nek karo kowe kan bahaya. Bahayane piye? Iso meteng lho nek aku kan belas gak iso meteng. Ndi ndeloki? Iki wis meteng. Gue dene ya, Bu ya. Mas, aduh, aja mbok demek aku lagi nawoni. Mbak Yu, iki sisane kok aku gak ana kesunyatan. Nanging masih kalih bapake nyuwun tanduk mau aturi kowe. Suaraku entek. Lah iya maksudnya karo kowe. Oh nggih. Bocah iki delak susu mabrik susuku. Susuku madet arek kowe ra iso madet kok. Lah iku terahe penyakitan. Sing saya. Suara entek kakean nimbal ya ngene iku. Ya mangga, apa? Sunyatan. Tak dono. Gregeten ae. Wong kene nek sawanen tak tutuk kowe. Lah iki amen merogoni. Kasunyatan mau nyanyi Mas monggo. Duet karo Mas. Mbak Yu. Dalem sayang. Iya sik. Ya wis ora usah lakon-lakonan. Mogok kan ini mogok. Oh lagi dandan wong ya. Jabang bayi. Bajang Jawi. Iki ana karete. Bocah iki kok do merangsang aku kabeh. Kok sego. Nggih, Pak Mogolengko, Mbak Stroki ming. Ditinggal rabi, golek neh. Aku nek ditinggal rabi ya tak golekno neh. Bocah iki merangsang tenan jebule. Endi? Ngenyek, ambune delak kapur baru stok. Ireng Mas, amit Bu. Sesuk tak cetno ijo, gen kaya ula. Mangga Mas, apa Mang? Kasunyatan, terus teng mriku. Oh, gak iku pri, ana. Aku sing tukang ngampani saweran. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya Lek sawanan Gusti tansah krungu apa panjenengan
tambah lagi. Aku manuk. Bebas Mbak Yu, anak adik-adikku. Laguku wis entek kok. Laguku entek karek kowe. Napa? Ditinggal rapi. Ditinggal rabi aja kelingan me. Siapa sing ilang? Buka Google lali kok Mas. Lagu iki bang Mas ya. Buka rok. Kok buka rok? Yo HP-mu bukakno lewat HP-mu. Bocah kok dagagenan kon buka. Mas Ari ditinggal rabi. Yo. Aku iki ditinggal rabi. Tak wales lho. Wales yang. Susuku dak apik kowe ya. Gonku pendile cek cilik anggo nembe ya. Ditinggal rabi. Aja golek dhewe, Mbak. Nyambak Rom. Heba. Puji. Ini kalau bisa. Hatiku rasane loro. Yo. Nyawang kowe rapi rawang liya. Nangis ketinggalanku, ramo aja rasaku. Kowe teko ninggal aku. Apa iki wis dalane? Kudu bisa kehilangan tresnane. Kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senadyan nyiksa tresnoku. Mas opo kowe lali karo sumpah janjiku, biyen bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe teko padha tali asmara, tapi karo wong liya menjani tresnaku longso. Atiku rasane lara, nyawang kowe rapi rawang liya. Sagra. Keri. Nangis ketinggalanku, ramo aja rasaku. Kowe teko ninggal aku. Apa iki wis
Jih. Sampun matur suwun nggih Kita Mas-mas. lanjut ke cerita. Oke, sembah nyuwun Nggih. sedaya kemawon nggih, mugi-mugi Wis. rezekine saya kata. Adik-adikku boleh istirahat. Dadah, Bu. Matur suwun nggih Ibu Mbak. Dadah. Ya Allah Gusti. Dadah. Simbok, endi ya simbok ya? Dadah. Nyambut gawe moncrat. Malah ngidaki banyu moncrat aku. Terus lah apa iki aku? Lho, ngguwa kancaku malah dorenek kabeh. Hei, adik-adikku, tulung. Bocah kok do ilang iki piye nek kecemplung peceren aku. Ayo, Duk. Mbak. Ayo. Gudel. Aku nang isor. Simbok wis ora. Kene iki. Mbak Yu mau ganyong ki ning iki. Barke urupane nek jar ki. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak Yu. Iki takon. Lho Mbak Yu sampeyan ora melu Mbak Yu mau piye? Ate ora melu Mbak Yu ganyong. Kok iso? Mbak Yu teh iki wis keselen bar mangkal te mampai wong pira? Ayu wong 5. Lah kok Mas kowe. Ya tak deloke. Saya, Di. Saya susune tetek sika, Mbak. Iki mboke kok diadil kejejer ngene ya. Ora masak iso. Wah, banget kan malu, Mbak. Ngene. Ngono kan ngadil kaya ngene ya kesel. Niki mbok kelakuane malu. Ya, anak pirang-pirang kok iso jajan wis. Sing kliru lah ya kowe ya, Mbok. Lho kok aku sing kleru. Senengane ponak, anak. Kalau Mbak. Mbak Yu hati-hati nang geblak. Wis. Kok pira kowe maunya? Alah mbok wong dikeroyoki cacah. Koyo caca sapa? Lah nek nyekno karo aku langsung gak mendem ya ora wani. Wanine ya karo mendem aku terus diperkosa. Lah kowe kuwi ora mrangsang ki piye coba? Sawangan Bayu ki lho wong wedok kok dandanane kene. Mbak, piye? Aku ki gumun. Biyen ki sing ketemu iki sapa karo kowe? Lah iya. Dulur-dulure rupane ayu. Ayo dhewe, Mbak. Arene simbok, aku iki anake Darno tambal ban. Anake Darno. Iso wis mulai. Ayo kok tembelan kowe. Lah wong piye, Mbak? Lho kaya apa ora tenan? Ala iku tuku. Iya matake, Mbak. Iya take Mbak sampe ora ilang. Lah apa, Mbak? Karo tuku beras, kula Iya ya, Mbak. Lah iki mang bocah-bocah wis do mangan borong. Ya ora. Kok kowe masak ayo masak. Wis tak masakno karo do mangan. Berasa entek Mbak Yu. Ora dhewe. Lho, sing tutupan mang gak lho. Apa tutupan? Asem-asem kadal. Rumah suami ki aku bukan sapa bukan. Lah kowe jare pesen caritane ambek. Iku makananku nek iku. Simbok iki mang njaluk oseng cecek, mulane entuk cecek terus wis tak osengno, Nduk. Masa lho. Wong tuwa kan mbok makani cecek beneran nek mati ngono Sing lho. dredegno biru, Mbak. Lah kok kene Bayu? Nek tak omongi, Apa Bayu? Ana apa? kowe tek masak njaluk sing aneh iku. Lah jalukku aku mau. Eling ora? Aku lali Bayu. Cari cale tong iku. Neta karo Bayu. Lah ki nang kondo dhewe timbangane bedigale lek tonge ae jare ngono. Iku wis cari jam. Kok ora ditambutune nek yen digawe bubur ngono rasa ayo. Masa wong di anak semene ki wis ora ono sedine. Apa? Mbak wae ra kei duit, Mbak. Aku iki lesu kok, Mbak. Aku lesu. Lah lesu. Tamu. Monggo, monggo. Ora ya, Mbak.
aja diamuk, jenenge tamu iki raja. Elek apik ya kudu dihormati. Mbak Yu, rapi wedi kok wedi. Ditekoki sik. Aja waton ngono. Aja cedak-cedak Mbak Yu. Kowe kan cedak-cedak. Lah iya. Ya dulu apa cedaki? Bocah kok iso ngene? Tum, kowe iki sapa? Kok tum piye? Kok piye? Ngantek kecantik. Piye usahakan piye? Tum, kowe iki sapa? Padahal susu lagi. Bali. Tum rumahmu kancamu apa piye? Tum iki basa India, tumire jahe. Mas antum sapa? Wong ta iki. Asaku tak tumise. Kan Jebule tumibo. Canggrawan. jane sapa lek, Mbok? Aku ra. Iki Ayo. Bagana. Sapa? Iki Mbak Tumise. Apa Tumise? Iki sapa? Apa isen aku? Tumise serupa. Yuk ngerti. Dadi kowe ora kenal. Sapa kowe iki? Mbok. Sapa kowe? Kene maju gak apa-apa, maju gak apa-apa. Gak, iki wis disuntik tadi wis ora ngarani nyokot. Iki anu lanang apa wadon? Yo ndelok-ndelok. Nek ning isor prek wedok, tapi nek ning ratan lanang. Lah iki wong wadon iki lunga ngomong lanang iki wis suwe. Ana tawanan ngene gumun ae. Kene kono gak tau ngene iki. Lah iki wong wadon lungguh mekakak iki nek sampean piye? Kowe pengen ngerti, Siap. tak didono apa piye? Saiki. Ayo ah. Ayo, Endi? ning buri Didoke apa kuwi? tak didoke wedokku. Padha karo aku ta nek ya wis kono adus bareng ae. Ning beda nek bolonganmu kan loro. Nek aku mung siji ning buri tok. Jare wis. Ngarepe ono antene. Nek ngono ta ora. Lha iki kok ngono ki piye kok tawa-tawa? Kok ora isin. Lah kene penasaran ayo tak duduhi. Aku aja jorok kowe iki tak kepit omong buri kok iso. Sumpah lho aku ora pede blas dandan ngene aku. Jadi sesuai iki kacau iki. Kowe ra roh, saiki jahe durene. Sik, yo nanti kono baris. Abang sik maju. Jajal nyekel mik piye carane? Wis tau dingan wong lanang iki. Ketara nek nyekel kok cemek langsung dienek. Ya ora wong sing nakoni kowe. Rana? Ya. Ayo ijo kene. Nyekel mik kok langsung dienek-enek. Kan sama? Biru ya. Nanti Nah aku ya wis beda ta ya. Nek iki aku kan cek perawan. Sik aku tak omong. Anane aku nyekel ngene kan. Aku kan gurung tau nyekel ngenekan. Aku kan isih perawan. Kupengku. Lah aku muni piye? Lho. Mbak, iki lho ana tamu. Iki sapa lho? Aja tunduk mbok sakit. Nggih kula
kula lanang nek gak percaya. Lah piye rek, Mbok? Kira wedok. Ya aku wedok bokonge. Dok, kula jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Lho ngopo kok mlebu ning omahku ki arep ngopo? Yo. Oh. Ngemis male. Kowe lho. Kowe sing takoni kowe nek sing Wajib suwi karene kok hole-hole. Iya. Simbo iki teko sampean kok mlebune yo nyawang aku lho kok malah ngamuk. Takon aku. Gak gendruwo. Ya sampean kalau ditakoki Simbo. Lah yo nyawang aku lho kok malah ngomeng-ngomeng. Bang iki karo Simbo kowe malah ning ana barang ngene iki. Wis ah. Ora gumpul semenake kok omong kabeh. Wis ora usah dipikir sing wis ya wis golek sing anyar ae. Iki ditakoki Simbo ya, Dik. Sampean iki lho awak kok sobek terus ae. Golek sing bejo ya. Bejo wis ngono. Iku tukang son. Aku nek tukang son iki. Entuk tukang son iki susah. Susahe kenapa? Dadi coba sekali lagi terus. Sing nek iku gak apa-apa. Nek tukang mixer, Heeh. Mas Gentong, pentelen nganggo dina mesti dunten. Ora wani gendang. Sapa, Nduk? Telepon Indang Stumpi. Indang Restumpi. Lah mlebu rene arep ngopo? Niku ajeng ngenger. Ngenger ayo. Wis rene wis kebet. Nek dolan rene kok mak trimo ngengek iku. Nek kali. Ngenger. Oh ngenger tak ki. Suwe budek kok Mbak Yu. Tak kira ngenger. Ngenger arek ngenger. Lan iki bocah kliang kapur kaminan mboten gadahi omah, mboten gadahi sanak kadang. Dadi kowe ora ndek omah, ora ndek dulur. Kowe mrene arep ngenger ning kene. Nggih. Ora satu Matur kita. nuwun nggih, Mbok diparengake. Kowe ora krungu apa piye? Sunane dhewe ya. Endang lara suli. Urung dijawab sih, Mbak. Makan di mana, Ndak? Bocah kok dombran sih. Wes tangi nek naik ben gampang. Pripun, Mbak? Heh, teman. Bocah sampeyan. Nah, Mbak. Iki mesake ora ndek omah, wis ben ning kene ra apa. Mau nyambut gawe ben diewangi. Ya. Nggih, Mbok, aku nyambut gawe napa kemawon. Lah, ayo sedulur. Loh. Balik. Iki ketara nek ora pakai payu iki. Gremong gajah. Ngening. Kopene wong ngombe telu ae kok ndelogok jaran. Lah kok kok jaran. Lah kon ngenteni barbarane malah ora dibayar yo. Ora dibayar. Ora. Aku wae dibayar. Kok pikiran iki malah ape ndelok apa? Mbak, sedong apa to, Mbak? Anakku kok didelok mboke emang. Lha aku iki anake sampean, Mbak. Iya, anakku. Iki anakmu. Iya. Tidak apa-apa biyen Mbak anakmu kok aneh-aneh. Iku lahirnya kebrangas. Ora ngerti wis dicampur aneh-aneh. Lah wong anak enem pakane dhewe-dhewe kok. Aku biyen mbok bapakku sapa ora roh belas. Lu ngene kok mbok jaluki terus elektrik, putri. Dek, kowe iki anake wong kondang dhewe lho. Iya apa? Sah, ana wong wedok kok kaya kebon arang-arang. Kowe gak percaya? Aku Kleting putih. kleting putih. Iki bapake camat. Camat. Hmm. Kok
Terus Kleting Ijo. Kleting Ijo. Bapake calon bupati. Calon bupati. Aku Bayu. Kleting Biru. Heeh. Ketua RT. Aku. Kleting Abang. Anake lurah. Aku anake gubernur. Kowe iso, kowe wong sakmene paling kondang dhewe. Lah aku anake sapa? Tukang tambal ban. Lah kaya kowe Bayu. Apik dhewe lah kowe nek numpak mobil ban ngopo sing nambal pakane kene. Aku sing bermanfaat ya. Iya, mulane kelupaan kaya lem uhu. Wong kok trek-trek. Aku anake Sarjimin. Gak kowe anake Mbah Bayan Padang. Ora, bapakku Sarjimin. Sarjimin iku sapa? Iki sapa ta iki? Tumise. Ngono ya wis lali karo aku. Lali. Masa lali bos peristiwane yo karo kono lho, Bos. Lali karo aku saiki. Kok iso? Kok iso peristiwane karo kono larah-larahe piye? Lah aku mbok janji semisal. Piye? Ceritane iki dulurku wedok. Omahe adoh kono itu Tumise iki rak pisah karo sing lanang. Terus Karo sing lanang. bocahe keloro-loro. Bareng keloro-loro sing lanang saiki gondol bojone kancaku. Bojone sapa iku? Mogol. Lho sing nggawa. Mantane Tumise. Makane kurang ajar tenan wis tate merem kok piye. Lho kok merem justru malah melek iku gondol Aku sing malah pinter ya. pinter. Mbak kowe entuk ayune. Heeh. Ya Lah kok mbok aku iki lho. kaki gak tigasane. Aku to. Malah wis lali. Kowe lali rupane ning terbayang-bayang bentuke. Lah nek aku malah seneng kok Mbak Yu ganyong. Kok iso? Aku malah matur nuwun digondol kok. Sebabe Ya aku bebas. kowe aja matur nuwun karo kono ta. Lah matur nuwun Karo aku. Karo kono barang gara-gara kono megah terus iso entuk bojomu. Iki tigasane do tigasane entuk dadi siji. Ajur kok bahagia. Matur nuwun iki karo aku. Iki nara Pak Rusmin wis jantenan. Ora iso. Ini lho gol magal. Duh kok gol makan. Apa sih Tumise? Iki wedok kok mbok celuk mogol. Lah iki jenenge sapa, Mbak? Leteng merah hati. Keteng merah hati. Keteng merah jambu. Merah jambu piye to, Nduk? Kalau berbuah hanya sekali. Endi to, buahe? Buahe ndi? Aja tengko Iki nek. ana Bayu. Mandek dipenyet mbledok. Mbak Yu aku nek gak butuh duwe sawanen lho. Ben sawanten lah. Mbok alah yo. Ndek iki lek tak meni muntal kadal. Tadi ngono ora sudah kakek ketemu. Ora Iki endang Tuminsih endang setumpi piye mbok? Ana nduk. Wis kowe rasa ngenger ning kene, kowe tak pe anak angkat kowe piye? Gelem apa ora? Kula dipe anak angkat. Kula? Iya. Nggih, purun. Simbok kadung sabar menake simbok kumat galake. Ora nek simbok muring-muring. Kowe akhir bar entuk brandeng kok gampang nesu matan. Simbok nek kadung Lah muring-muring. piye to, Nduk? Wong liya ya men ya simbok lak muncul piye darah tinggi. Aja munjuk, Mbak. Engko nek ngono neh malah sing rekoso aku. Gak tahu ya mbak langsung senapa to ya mbak Rai. Ngene, Nduk. Nggih, ditandang wis tak pe anak angkat. Saiki jenengmu ya aja Endang Roro Setumpi. Lah niki di kanthi jeneng napa? Ya tak padake karo dulur-dulurmu iki, Kleteng Putih, Kleteng Abang, Kleteng Ijo, Kleteng Biru, Ganyong, dan Merah Hati. Ya kowe Kleteng Kuning, Nduk. Nggih, Ya ora wong jenenge wis tak pe anak
Iki mbok letene. Kandeng kan dadi anakku anyar-anyaran ya. Kene sing mbok iki luwe urung ana janganan, aku dirambane. Ramban apa mbok? Godhong jati apa? Godhong maoni. Jati sing mbok arep pakane godhong jati. Lah ramban apa nek wayah ini? Gak nyong. Dalem Nek perkara ramban ngono, sapa iki mau? Keteng kuning. Keteng kuning wis pinter. Pinter ramban. Lah, pinter ramban aku wis tau ora kok munggah gunung gua ae apal kok aku. He, nek keteng kuning ki gak iso ramban godhong. Lah kudune. Ramban sak kecekele. Apa krungu aku tau ramban sak kecekelku? Heh, tau krungu. Tau krungu. Aduh bayiku mancal-mancal. Piye nih? Bayu ganyong. Bayu kabeh aku sing karo kowe. Kowe iki paling cilik. Mbokmu kok kaya wedhus ya mangane banget. Ngajar urung nandangi malah wedhus-wedhus. Kulup-kulupan. Dikulup. Kowe aja nganu karo simbok. Simbok nek muring-muring medeni. Katok diuntal, rok diuntal, ndek malah daster sak kemejane diuntal. Ora mung iku, Nduk. Biasku baras sampe tak untal. Wow. Aja. Wis kono Wis. ramban iki. Ramban niki dibeki. Semanggi dibeki yen urung kepojo bali. Ning golek ning endi? Karo mbakmu ganyong sing ngerti nggone. Aku Pasar Batur. Pasar Batur. Kok tak kandhani nggone ku ben diterno ganyong. karo ganyong. Ayo ning pasar murahan. Iya, iya. Wis ki ramban. Iya, Nek. Anak barang. Ora apa-apa wong kowe iki padha keset tangan iki apa kowe takon ramban gelem apa ora? Mbok. Ya ora. Lah ya apa? Nek kate galak apa? Nek galak sing mbok